Maka wa Allah taala Gusti Allah taala Uzair an-Nabi sing alaihi salam faqala mangko jalla ya Uzair an-nabta zamman saghiran fala tandur ila sigharihi Uzair idza an-nabta tatkalane dosa sira zamban saghiran kelawan dosa cilik pala tandur mongko joni ngali siro ila sigorihi marang cili e duso ojo nyawang cili e zam ae zalika zam mengkono-mengkono duso wandur laning alono ilaman aznabta tapi nyawangen ilaman maring sopo aznabta gawe dosa sira lahu marang man wa idza asabaka lan tetkalane ngeneki ing sira apa khairun yasir keapian sithik untuk kaya mok sithik fala tandur mongko aja ningali sira ila sigharihi maring sithike khair ae siti e zalikal khair mengkono-mengkono kebagusan tapi wandul raning alno sira ilaman maring sapa rozako kasing wis paring rezeki yo maning sira ae mansako tegese sapa sing giring zalikal khair ing mengkono-mengkono kebaikan ilahi kamarang sira wa idza asabaka lan tetkalane ngeneki ing sira oni aja mbok madulna sira ing ingsun ila kholqi marang makhluk ingsun kamala asku kaya dene ora madulna aku ing sira ila malaikati marang malaikat-malaikat ingsun idza saidat ilayya tatkalane munggah ilayya marang ingsun apa masawika keelekan-keelekan ira ae uyu buka tegese cacat-cacat ira iki nek dosa aja nyawang cilik ya dosa cilik ae gampang istighfar dilak rampung aja nyawang tapi sing mbok sawang kowe itu berbuat dosa kepada siapa supaya kowe orang baleni nek entuk rezeki sithik ya aja ah Gusti Allah paling rezeki mok semene sing sithik sing maringi Gusti Allah qala al imam ibnu uyainah ngendika sapa imam ibnu uyainah mansakalin nas sapaning wong sing wadul ya man linasi marang manusa wa qalbu kale utawi atine man iku sabirun sabar radin turido bil qada iklawan qada e Gusti Allah lam yakun ora ana sapa man iku jazian kalbu wong sing ngresula sing kalah iku nek kowe wadul ning wong ya mergo nas lakek kena coba kowe ora rido ya panjenengan ah, aku iki sembuh Gusti Allah iki mbok nglapakno aku iki wis sembayang bareng yo ngaji bareng kok isih ngene ae sing mbok waduli iku makhluke Gusti Allah iku lha apa. Tapi dawe imu yaena wadullah ning gone manusa janji atine iki sabar sekedar kok ben plong ngono ning gone ati jane yo rido lah ditektir Gusti Allah ngono iku gak klebu ngersula fa inna nabiyya mengkustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala tahu dawuh Kanjeng Rasul ajiduni ya Jibril maghmuman wa ajiduni makruban nalika gerah Kanjeng Nabi ora tahu gerah sepisan terus wae kapundhut nalika gerah ditiliki malaikat Jibril piye kabare piye
Jawabe Kanjeng Nabi, aji dunia Jibril, aku nemu ing awakku ya Jibril, maghmuman. Usah wa aji dunia nemu sapa ingsun ing ingsun makruban sumpek kabeh kok panas kabeh ra enak kabeh. Jawaban sebagai jawaban li suali Jibril marang pitakonane malaikat Jibril anhu Kanjeng tentang Kanjeng Nabi fi maradi mautihi ing dalam gerah sampai wafate Kanjeng Nabi. Kaifa tajiduka? Kepriye tajiduka nemu sira ing sira? Artine gimana kondisimu sekarang gimana? Jawabe kok asiduni maghmuman. Dadi kene malaikat Jibril ku ya makhluk ngerti waduli ya awakku gak enak kabeh. Gak apa-apa. Karena Kanjeng Nabi tetap sabar manae ridho bil qodok. Wal maqalatus salisatu wal isrun, pengendikan sing nomor 23 an Hatim, saking Hatim al Asom. Hatim si budek, Al-Asam ku si budek. Diwadani Al-Hatim budek. Wadani ki wong istimewa Al-Hatim. Radiyallahu anhu, muga-muga ngridani sapa Allah anhu saking Hatim Al-Asam. Siapa sih Hatim Al-Asam? Bahwa utawi Hatim Al-Asam iku kunyai Abu Abdurrahman Hatim bin Alwan wa yuqalu Hatim bin Yusuf wa huwa min akabiri masyaikh Khurasan wa huwa utai Hatim iku min akabiri masyaikh Khurasan termasuk gede-gede ini kiai-kiai Khurasan, guru-guru Khurasan. Khurasan iku cedake di Afghanistan. Wa kana lan ana sapa Hatim Al-Asam iku tilmiza syakikin murite Syakik Al-Balkhi yang terkenal itu waliullah. Iki murite. Kena apa kok dijuluki budek iku? Ruwiya diriwayatake apa anahu setune kelakuan iku ja'at teka sapa imra'atun wong wadon fasa alat mongko nyuwun pirsa sapa wong wadon iki Hatiman ing Syekh Hatim tanya sesuatu masalah lah. Ono gadis bertanya kepada Hatim tentang satu masalah anil an masalatin sing sujining masalah fattafaqo anahu mau kebenaran anaustune kelakuan iku khoro jaminha metu minha saking imro'ah mau fitil kalhalah ing dalem mengkono-mengkono keadaan lagi pas takon mau mikul badi nyuwun pirsa mbah dadak ana swara metu sautun swara tit pakot jilat mongko isin sapa imro'ah mau ning ngarepe kiai tak kok masalah durung rampung wis ngentut. Faqala Hatimun mongko ngendika sapa Hatim, irfa'i saut sautaki sing banter banterno sira sautaki ing suaramu. Ma'ara mongko ngetokno sapa Hatim min nafsi saing awak dhewe ne Hatim annahu setuhune Hatim iku asam budek. Jadi memberi kesan kepada perempuan itu bahwa di, beliau itu pengrungone rada ora pati apik. Banterno jake muni apa kowe mau? Sapa almar'atu wong wedok mau bidari imro'ah mau innahu lam yasu. Paghalaba alaihi somam mongko banjur nglindih alaihi ngatasé Hatim apa ismu somam nama
budek iku mau as dijuluki ngantek jadi ketoke kan Khatim Al-Anston, Khatim si budek ngono kaya tok kok ngelek-ngelek, tapi itu justru orang yang memberikan nama itu untuk mengingatkan asal-usulnya itu orang yang sangat bijaksana sekali menjaga perasaane wong itu sampai begitu dia siap untuk disebut budek lan. Nah iki dawuh iki saka Khatim kuwi. Ma min sabahin sampean. Wa ma talbasu lan anggere esuk setan iku tak. Fa aku mongkon jawab sapa ingsun lahu marang setan. Aku lul maut, aku mati, aku mangan kematian. Tak kok kok mangan apa? Aku mangan kematian. Azuku miraratal maut. Aku ngrasakno pahitnya kematian. Wa albasul kafan. Pakaianku kafan. Ules nama budek iku mau as dijuluki ngantek jadi ketoke kan Khatim Al-Anston, Khatim si budek ngono kaya tok kok ngelek-ngelek, tapi itu justru orang yang memberikan nama itu untuk mengingatkan asal usulnya itu orang yang sangat bijaksana sekali menjaga perasaane wong itu sampai begitu dia siap untuk disebut budek lan. Nah iki dawuh iki saka Khatim kuwi. Ma min sabahin sampean. Wa ma talbasu lan anggere esuk setan iku tak. Fa aku mongko jawab sapa ingsun lahu marang setan. Aku lul maut, aku mati, aku mangan kematian. Tak kok kok mangan apa? Aku mangan kematian. Azuku miraratal maut. Aku ngrasakno pahitnya kematian. Wa albasul kafan. Pakaianku kafan. Ules al-maksiyah. Sapane wong sing tinggal ya man al maksiat ing maksiat alati tusayyiruhu sing iso ndadekake yen dadi wong sing hina alati taat hu ing man jizan wong sing terhormat wong sing mulya atahullah mongko paring ing man sapa Allah Gusti Allah taala salasa sifatin mahmudatin telu pira-pira sifat mahmudatin kang muji ya kuwi aghna nyugihake sapa Allahu ing man Gus nyugihake hu ing man sapa Allahu taala Gusti Allah taala min ghairi malin saking tanpa bondo sing bolak-balik tak kandakno iku ora anti bondo tapi sugih ya kuwi wong sing ora butuh apa-apa ora butuh apa-apa sugih sing butuh rupa-rupa melarat kuwi ghairi malin tanpa bondo nafaqahna ya manhu ifi sukunil kalbi balik kelawan istilahnya sugih sokon hati ini anteng gak butuh apa-apa aku pengen belas wis kono rakus-rakus aku gak butuh ayyadahu ayyadahu lan nguwati sapa Allah tegese nguwati sapa Allah ing man min ayat sakir yu'in iman bal bi kuwatillahi ta'ala sukan wa azzahu lan mulyaake sapa Allahu iman ae ghalabau menangake sapa Allah ing man ala aduwi ngalahake ngatasé musuhe man min ghairi tanpa iman bal binasrillahi ta'ala. Jadi siat metu soko maksiat terus menjalani ketaatan kepada Allah kamu diberi tiga ini sugih tanpa
bondo tanpa pasukan menang tanpa wal mau wal isuna lanang puluh tegese selawe iku luwia diriwayatake ana ustune kelaku ana ustune Kanjeng Rasul alaihi salatu wassalam kharaja miyos Kanjeng Rasul zata yaumin ing dalem suwitining dina ala ashabi ing atase sahabat-sahabate Kanjeng Rasul faqala monggo ngendika Kanjeng Rasul. Jadi kebiasaan Kanjeng Rasul ini metuki sahabat-sahabate itu miyos saka dalem metuki sahabat-sahabate kadang-kadang nakoni anu ning ndi Umar ning ndi oh nembe anu Sa'id ning ndi Sa'id nembe gerah ni ayo dadi iki ngono Kanjeng Nabi. Ya iki suatu ketika miyos kon dalem metuki sahabat-sahabate faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kaifa asbahtum kepri asbahtum isu-isuan sira kabeh ae dakhaltum fi waqti soba esok iki kowe piye kowe dakhaltum mlebu sira kabeh fi soba mongko njawabi ya sahabat sana isu-isuan kita ae sirna dadi kita maku kula fi soba ya ing dalem wektal enjing mukminina billah asbahna isu-isuan mukminina hale padha iman kabeh billah iklan Gusti Allah Jalla wa Ala maha luhur lan maha tinggi faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam do iman kabeh kowe nggih wa ma alamatu imanikum iku apa alamatu imanikum utawi alamate iman ira kabeh kalu matas biru alal bala kita sedang alal bala yang ngatasé coba ail imtihan minallah cobaan saking Gusti Allah Ta'ala kita sabar wa naskuru lan nyukuri kita alal roho yang ngatasé kepena ae al itisak tegese leluasa fil ma'isyat yang dalam kehidupan nek pas makmur nggih nyukuri nek kenging coba seret rezekine nggih sabar wa nardo lan ridho kita sedaya bil qodai kelawan putusane Allah ai al hukmul ilahi tegese putusan kang bangsa kepangeranan fi ayanil maujudat ing dalem isijiane titah-titah sing wujud alamah ya alaih ngatasi barang ya kang utai mujudat iku alaih ngatasi ma bayani minal ahwali nyatani piro-piro kondisi fil azali ing dalam zaman azal ilal abadi tumekaning selawase pokoknya nopo mawon sing diputusake Gusti Allah tenggini sinten mawon kita sido Gusti faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salatu wassalam be mukmin sing tenanan lil waqi'i marang kenyataan yen bener-bener taat wa rabbil ka'bah ngandak sumpah Kanjeng Nabi ya ngono kuwi dialah syukur nek dicoba sabar lan ridho Gusti Allah niku cirine wong alwawu ningguni warobil ka'am wawu kosam ini maknanya duk kola ba'dul arifi orang yang arif orang yang wis ma'rif salah su makomatin utawi makomi tingkat gue mbah termasuk sing makom keberapa wah tinggal sabar mersatu ini wahya utawi iku daro jatuh tabi'in kome ridho bil makduri ridho bil makduri kelawan sing dipastikan ditentukan tentukan loro ya wis ridho ayo macam wis ditentok nongin ditrompo saya derajat ridho bil makdur sing zuhud sing ketiga wal mahabbatu lil ibtilai kira-kira wal mahabbatu seneng lil ibtilai marang coba dicoba itu seneng kok seneng
berarti diperhatikan Gusti Allah. Mau dicoba barang, dijalno lah iku. Loro kabeh. Kuwi dicoba iku. Mau dicoba iku mesti padha karo ning ujian kuwi. Nek lulus munggah. Nek ora lulus ndomprok. Wa ya utahe derajat seneng dicoba iku daro jatuh siddiqin. Derajate wong-wong sing tenanan. Siddiqin. Ini tingkat atas itu. Orang Rasulullah wis untung dadak kon seneng. Alhamdulillah lara aku. Wenenge ra karuan. Ono mbo saiki wong sing nyembah sira ing Gusti Allah taala, nyembah Gusti Allah dengan ridho, rela hati, fa ilam tastati mongko lamun ora mampu sira nyembah Gusti Allah kanthi ridho ora mampu, fa fi sabri mongko ing dalem sabar, ya dikuat-kuatno. Ono sing dengan senang hati melakukan ibadah kuwi, ono sing rada meksa-meksa awak sithik. Jadi fafi sobri ala matakrohu ing atase barang sing ora seneng sira. Fafi sobri mongko iku ing dalem sabar ala matakrohu ing atase barang kang ora seneng sira. Khairun katsirun utawi kebagusan sing oke. Nek kowe ora iso ngibadah kanthi ridho ya kanthi sabar iku wis apik. Wal maqalatu sa'ati satu wal isruna maqalah sing nomor 16. Wal maqalatu sa'ati satu wal isruna awkallah paring wahyu sapa Allah taala ila ba'dil anbiya'i maring sementara para nabi-nabi alaih salam. Wahyu nebi man lakiani sapane wong sing nemoni ka menemoni ingsun bil mauti kanti mati wa huwa yuhibbuni wa huwa khalil taiman iku yuhibuni demen sapa man ing ingsun ayastaku tegese kang rindu ilaiya marang ingsun wayar gobulan demen fima indi ing dalem barang kang ana ngarsane ingsun bayane minasawabi nyatane ganjaran adkhaltuhu mongko nglebokno sapa ingsun ing man jannati ing swarga ingsun. Apa sing ketemu ingsun dalam keadaan senang kepada ing aku, aku masukkan surga. Ma'asabikina sartane wong-wong sing disik-disik bangsane sekapat Abu Bakar, sekapat Umar barang. Waman lakiani sapane wong sing kepethuk aku bil mauti kanti mati, sakwise mati ketemu Gusti Allah. Wal halu kale utawi kaadane wa ya man iku ya khofuni wedi sapa man ing ingsun ana sing dengan senang hati ana sing dengan ketakutan ya khofuni wedi sapa man ing ingsun ya khofu azabi tegese wedi sapa man azabi ing siksa ingsun ajnabtu mongko ngedohake sapa ingsun hu ing man naring neraka ingsun. Loro iki sing sipiku ya ketemu Gusti Allah dalam kondisi senang mbek Gusti Allah utawa dalam kondisi takut kepada Allah. Waman lakiani sapane wong sing ketemu sapa man ing ingsun bil mauti kanthi mati wa huwa kale utawi man iku yastahi minni isin ya man minni saking ingsun isin mergo kelakuane kok gak bener nalika urip bi antang kobitu kelawan yang itu mengkeret apa nafsu awak dewi ini man min sayin sayin suwici wici aku kok ngelakoni ngonoi kopi aku isin saiki ketemu Gusti Allah khaufan krono wedi min iko billahi sangking seksani Gusti Allah taala lahu marang man fihi yang dalam syek ansaitu mongko gawil gawil lali sapa ingsun al hafazata ing malaikat-malaikat hafazo malaikat sing tukang nyatet gawe lali mek Gusti Allah dadi ora nyateti wong lali
Al-Habadu ail malaika alladzina katabu a'malahu, sing padha nulis ya alladzina malaika a'malahu ing amal-amale man mau man sing yastahi mau ae dzunubahu anugrah minallahi saking Gusti Allah taala alaihi ing atase man. Jadi apik kabeh iki telu-telune apik. Apakah mau menghadap Tuhan nanti itu kamu dalam keadaan menyintai Allah, rindu Allah, atau takut Allah, atau malu ada Allah, itu selamat kabeh. Wal maqalatu sabi'atu wal isruna utai pengendikan sing nomor 27 an Abdillah ibn Mas'udin ring Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu addi maftaradallahu alaika takun abadan nas makna sir Allah Gusti Allah alaika ing atase sira ana dikongkon poso apik takun mongko ana sira weh ngibadah-ngibadahe manusa aif takun pasir aksal monggo tasir iku gak pasir iku apa lek ono tasir ya weku iku nganggo kof iku piye kedeledekan mangsine iku tasir monggo dadi sira dadi iku aksaron nasi luweh akeh-akehe manusa apane ibadatan ibadahe wastanib lan ngedono sira maharimallahi ing perkara-perkara sing diharamno Gusti Allah doi takun mongko ana sira ana iku azhadan nas luweh zuhud-zuhude manusa ora usah geting karo donya sing haram ae doi kowe iku wis dadi azhadan nas luweh zuzute menusa ai tasir tegese dadi sira dadi ku akbaron nasi luweh gedhe-gedhene nas budon apane ora seneng elit dunia maring dunya wa iradon anha lan mengo anha saking dunya zuhud itu wak gitu ya. Ora seneng dunya, melengos saka dunya, dimingi-mingi dunya ya ora sudi, iku zuhud. Nah iku kowe cukup kamu lakukan dengan menjauhi sing haram-haram ngono ae wis ashadan nas. Wal dolan ridho sira bima kelawan barang kosa makang mbat bagi piro air rezeki iku tampani kanthi ridho. Maka sama minar rezeki yang rezeki sukai manusia. Nek kowe triman ridho karo pembagian iku sugih dhewe kowe kae ndus tasir tegese ae tasir sugih dhewe soale sing ora trima mbek pembagian iku Gusti Allah isih kedongkelan golek tambahan rono rene kowe wis ayem ora karuan mergo wis rida paringe Gusti Allah trima ing pandum jarene wong Jawa iku sugih-sugih wong. Wal maqalatu zaminatu wal isruna pengendikan sing kaping 28 an Shalih Al-Marqadi saking Syekh Shalih Al-Marqadi radhiyallahu anhu annahu setuhune Syekh Shalih iku marra bi ba'di diyar marra iku liwat bi ba'di diyar ana sebagian faqala mongko ngendika sapa Shalih Al-Marqadi ya diyar wahai perkampungan aina ahluka iku ana ing di ahluka utawi wong-wongmu pendudukmu iki ning di kabeh aina muknisuka endi iku ning di muknisuka utawi wong sing ngayem-ngayemi sira al-awwaluna sing dhisik-dhisik kok sepi wa aina umaruka ning endi iku ning endi umaruka utahi pembangun-pembangun ira kabeh sing bangun-bangun ning kene iku ning di kabeh banuka banuki iki dikai ki kabeh ya mergo diar iku anas aina ahluki wa aina umaruki ae banuki sing padha bangun-bangun ning awakmu perkampungan sing bangun perkampungan iki gak ana kabeh iki
Al-maduna sing wis do kliwat. Wa aina sukanuki. Iku ana ing ndi sukanuki? Yo, perkampungan kosong kok dikongisi ibisi. Teh saleh mau sapa? Artine sahabi saikun. Ana sing nyuwara bihi kelawan Saleh Al-Marqadi mau saikun sapa wong sing nyuwara. Fasami'a mongko mireng Al-Marqadi sautahu ing suarane Saeh tapi walam yaro sahsahu ora pirsa sapa Imam Saleh sahsahu ing pribadine sing Saeh sing nyuwara iki sapa gak jelas tapi ana swara muni piye ing qata'at atharuhum wis terputus apa atharuhum labet-labete sing mbok takokno iki alamatuhum tanda-tandane wis gak ana wabaliyat wis rusak faniyat tahta turab ana ing ngisore tanah apa atsamuhun jisim-jisime sing mbok takokno penduduke pembangunnya dan seterusnya wabaliyat sing keri mok sing babagiat lan kari apa akmaluhum ngamal-ngamale wong-wong sing mbok takokno mau seh tetep kola ida sebagai kalung-kalung atwakon tegese kalung-kalung fi anakihim ing dalam gulu-gulu mereka. Mereka tinggal memiliki amal-amal yang dikalungkan di leher mereka, jasadnya semua sudah habis. Wal maqalatul tasi'at wal isruna maqalah sing nomor 29 an aliyin saking sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha tafaddal alaman sikta ngapi ono siro alaman ing atase wong sikta sing karep siro ay ahsan ahsin ilaihi tegese bagus ono siro ilaihi marang man sikta sopwai sing mbok senengi sing mbok karno wa an'im alaihi lan maring ana nikmat sira alaihi ing atase man sikta fa anta mongko utahe sira iku amiruhu iku pemimpine man sikta ai inna ahsan in ahsanta tegese lamun bagusi gawe becik sira ilasahsin marang seseorang bil atoi kelawan pemberian sirta mongko dadi siro dadi ku amiron dadi pimpinan lahu marang sahse was alan jalu o siro maning wong sikta sing karep siro fa anta mongko utai siro iku asiruhu dadi buddha eman sikta ae was alin nas kesen jalu o siro ing manusa ma ing barang tahta juhu sing butuhake siro ing ma minal mali ranking bondo apa wal ilmi lan ngilmu fa ini tajta ila sahsin fidalika mongko lamun butuhno siro ila sahsin maling seseorang fidalika ing dalem mengkono-mengkono bondo lan ilmu sirta mongko dadi siro dadi ku abdan kawulo lahu kedue sahsin mau li anan nufus amkrono setuhune jiwa-jiwa iku jubilat diwatekake bihubbi man ahsana ilaiha nyenengi nanti nyenengi wong sing gawe bagus ilaiha marang nufus kama fil hadis kaya dene dawuh fil hadis yang dalam hadis wa man ahabba syai'an fa huwa asirun lahu sapaning wong sing demen ya man saya nang apa-apa bahwa mengkotai maniku asirun jadi budak tawanan lahu kedua syek harus saya sinari gue besah sopwai sing membuat api mesti kok gue jadi pemimpin ini gue jadi panglima artinya wong sing buat api itu mesti manut sampai gue apa-apa no sopwai janji mbok apiki manut kowe dadi panglima. Kosok wangsule. Apa ae sing mbok jaluki, kowe terus dadi pendekne. Kunjula dadi tawanane rene.
Jadi kayak itu terus. Undang neng diae manut muni piye cah. Emeh pula balik. Salah iku ning jare. Kuwi aweh mek wong, wong iku. Kuwi sing dadi raja. Gendenglah akeh pengikute ora mergo ngono. Ngantek manut kaya an ahabba syai'an fa huwa asirun lah, wong sing demen sesuatu dia jadi tawanan. Metutno terus ya tawanan bloko-bloko. Oh. Pengen merdeka apa kepengin di ya jangan balat Sayyidina Ali karamallahu wajah Irfan utawi ingsun iku sing mulang sapa mak bae fa insa mongko lamun ngersa genek ngedol ya man ing sakoni merdekakno sapa man ing Ali. Jadi pada beliau itu budak. Senajan sak huruf ngajari satu huruf saja paribasane Sayyidina Ali kersa dadi budak. Nek kersa ya didelaku iki, kersa ya dimerdekakno terserah. Iki terus dawuh yang ketiga. Iku mau kan fa anta amiruhu was'al man syi'ta fa anta asiruhu. Terus iki wastaghni amman syi'ta sumugel sira aman saking wong sikta sing karep sira fa innaka mongko stune sira iku nadziruhu iku bandingane dekne setara kowe tidak di bawahnya tidak di atasnya nek kowe istighna ora butuh nek kowe butuh kowe tawanane nek kowe sing ngeki kowe bendarane. Nek kowe ora butuh karo wong sing mbok karepno iku, kowe sebanding dengan dia. Naziru iku sebanding. Ai iktafi bima indak. Tegese nyukupana sira bima kelawan barang indak kang ana sandingi ra minar rezeki raking rezeki. Aku cukup rezeki dikeki wong kamu padha karo ndekne senajan sugih kono. Wong kowe ora butuh apa-apa mbek ndekne. Wala taftakir fil mali li sahsin ghaniyin kasiril mal lan ora butuh sira fil mali yang dalam bondo ora butuh li sahsin marang seseorang ghaniyin sing sugih kasiril mali sing akeh bandane fa ilam taftakir mengko lamun ora butuh sira ilahi marang sahsin mau serta mongko dadi sira dadi ku gonian sukahu sepadane sen mau ana wong sugih ne tapi kowe gak butuh apa-apa mbek dekne sama sama sugihnya kowe mbek dekne tapi njaluk-njaluk mbek dekne ya dadi tawanane kowe. Wal maqalatu salasuna maqalah yang ke-30 an Abi Zakaria sing Abu Zakaria kunyae asmane Yahya bin Mu'ad rahmatullahi alaih tarkud dunya itu sama saja dengan ahdul akul liha sekabiani akhirat nek apa li annahu makrona sedunin dunya bi akhirat iku kadarrataini koyok maru loro. Sampean pilih pundi mas kula napa kiambake mesti ngono nek kiambake nggih kiambake nek kula nggih kula nek milih kiambake nggih sampean pegat kula ya maru ngono ya mek maru dunya mek akhirat ya ngono sampean pilih pundi milih akhirat ya wis bae-bae mek dunya isan mek dunya kowe milih dunya akhirat ya lagi lemar. Paman tarokah sapaning wong sing tinggal ya man ha ing dunya ae dunya alap sapa man ha ing atulias kabehane akhirat ae paman akrodo anid dunya tegese paman sapaning wong akrodo kang mengos anid dunya saking dunya dimingi-mingi dunya dirayu dunya bareng melengos. Melengos itu ora sithik-sithik bilkul liati kelawan keseluruhan
ahabba mongko demen apa akhiratu akhirat kuban kasiron kelawan demen sing temenan. Sebalike waman akhadha sapane wong sing ngalap sapa manha ing donya ae dunya akhadha kullaha dunya berarti tarokah ae faman ahabba dunya sing demen sapa man adunya ing donya bil kulliyati kecaan keseluruhan wong kok total seneng donya blas ora ana sithik-sithik sisa-sisane kanggo akhirat itu gak ana. Berarti ya a'radu anil akhirat berarti berpaling anil akhirat saking akhirat bil kulliyati kelawan keseluruhan fa ahduha fi tarkiha wa tarkuha fi ahdiha wa ahduha utawi ngalap donya iku fi tarkiha yang dalam tinggal akhirat fa hubbul akhirah sababul i'rad anid dunya mongko utai seneng akhirat iku sing dadi sebab mengo anit dunia ring dunia watarku hautai tinggal dunia iku fi ahdia ing dalem ngalap akhirat ae wabuh tu dunia utai ora seneng dunia iku bisa babi hubil akhirat sebab demen karo akhirat wal maqalatul hadiyah wa salasun wal maqalatul hadiyatu wal salasun maqalah sing nomor 31 kuan Ibrahim bin Adham iki Ibrahim bin Adham rahimu anau setune kelakuan kila di ucapake lahu marang Ibrahim bin Adham bima wajad tazuh sampean kok saged sujud zuhud niku bima sebab nopo wajatta nampi panjenengan azuhda ing zuhud ae bi ayi syai'in kanti menopo suwiji-wiji ahbabta demen jenengan tarkaro hati dunia tinggal kepenake dunia dunia niku kepenak kok sampean kok seneng ninggalake niku sepundi sebabe tolaban li rohatil akhirah ya mergo golek kepenak ning akhirat lho kok sakit ngoten niku lho asale sepundi rawang riwayat nyeritakno sapa Ibrahim bin Adham ana ustune Ibrahim bin Adham kana ana sapa Ibrahim bin Adham iku sultanan Ibrahim bin Adham iki asale mono dia itu sultan ndak gawe baen sultan itu sugih banget fi baladi ing dalam negerine Ibrahim fataroka mongko tinggal sapa Ibrahim as-sultanata ing kesultanane kaya umpamane Hamengkubuwono ninggalno Jogja wajtahada lan mempeng sapa Ibrahim fil ibadati ing dalam ibadahe fi Makkah ing dalam Makkah wa ghairiha lan liyane Makkah iku Ibrahim bin Adham wa fi risalatil Qusairiyah lan iku disebutno ana ing risalah Qusairiyah anggitane Imam Qusairi wa utawi Ibrahim bin Adham iku kunyae Abu Ishaq asmane asli Ibrahim bin Mansur min Qurati Balkh saking distrik Balkh itu ya termasuk di Khurasan termasuk Khurasan kana min abna'il muluk padha iki Syakik al-Balkhi itu juga dari sini. Karena ono sopo Ibrahim iku min abna ilmuluk saking anak-anak rojo jadi pangeran ini. Fakhoroja mongko metu sopo Ibrahim bin Adham yauman yang dalam suwijine dino mutasayidah fa'atharo mongko
Ibrarangan au arnaban utawa sakun min Imam Kusairi au arnaban utawa terwelu budak terwelu ning gone lagi berburu biasa pangeran-pangeran niku nang hiburane berburu saiki main golf wa huwa fi talabi wa huwa utawi Ibrahim iku fi talabi ing dalem goleki salap mbah arnab iki mau lagi nggoleki burone kuwi mau dadak fahatafa bihatifun mongko ngisi bihi kelawan Ibrahim apa hatifun sing ngisi ana swara tanpa rupa bisiya Ibrahim ning alas ana swara ngono kuwe nemblai ngerti terutin malas lagi nggoleki terwelu iki mau ana swara ya Ibrahim Ibrahim ali hadza khuliqta ana ta untuk inikah khuliqta diciptakan kamu eh kowe apa dititahno kon ngubel-ngubel terwelu ngono la ilaha illallah am bihadza umirta apa kelawan iki umirta diperintah sira apa kowe diperintahno sing nitahno awakmu kon nututi garangan utawa terwelu Tumah hatafa bi aidon mongko keri-keri hatafa bis bihi aneh min kurbusi sarjihi yang sadele pelanane jarane apa nono sadele ngono iku nyuwara kok ngono iku sadele pelanane sulak Ibrahim wallahi demi Allah mali hadza khuliqta ora krana iki khuliqta dititahno sira wala bihan ora kelawan iki umpa diperintah sira dun sapa Ibrahim bin Adham andabati saking tumpakane mudun kok jarane mudun wasoda falan metui sopo Ibrahim ro'yan ing pangon pangon itu cangon pangon li abihi kedui ramane Ibrahim Raja Adham itu ini kono sing gawini angon dipetui fa'akhoda mongko ngalap sopo Ibrahim jubatan ing jubah li ro'i kedui pangon mau tangan itu mesti kudu mantelan mergo nek wayahe dingin barang itu nek gak mantelan mantele ngono kae sing kok kulit wedhus sing durung disama pun min sufin saking wulu wala bisalan nganggu sapa Ibrahim ha ing jubahe cahangane bapake mau dinggo wa atahu sebagai gantine maringna sapa Ibrahim bin Adham hu ing ro'i cahangane mau dikei paringi farasahu ing jarane Ibrahim wa malan barang mahahu kang sartane Ibrahim sing kabeh rangsele tase bandane kabeh dikekno kabeh aku ijoli ku lho mantelmu jubahmu tak peke anggone iki pek kabeh sak jaran-jarane sisan tumainahu mongko keri-keri innahu setuhune Ibrahim iku dakhala melbu sapa Ibrahim al-Badiyata ing dusun wong gak ana sing kenal nek iku anak raja pangeran anu pakaiane cahangon bariku terus mlaku sumada kala makata mongko keri-keri melbu sapa Ibrahim makata ing Mekah bayangno iku aduwe iku kok urusan nganti tekan Mekah wa sahiba an ngancani ngenger biha kelawan biha ana ing Mekah Sufyan ats-Tsauri tokoh tabi'in yang besar Sufyan ats-Tsauri
merguru ning gone Sufyan Ats-Tsauri wal Fudail ibn Iyad. Terus ning Mekah ngaji karo Sufyan Ats-Tsauri lan Fudail bin Iyad, terus badah kholasam dari Mekah ke Sam. Sam itu sekarang Syria itu. Kalan kapundut sapa Ibrahim bin Adham ana ing Sam. Wa kana lan ana sapa Ibrahim setelah bukan jadi pangeran lagi, yakulu dahar sapa Ibrahim min amaliyadi saking penggaweane tangane dhewe. Nah, misal hasad kaya apa? Tani. Ana wong arep panen melok mburuh manen wakhifdil basatin lan jaga kebonan jaga kebonan perseni sing duwe bago iridalik lan liane mengkono-mengkono mang dawuh iki nyeritakno sing dawuh ning gone makalah nomor 31 iki. Kala ngendika ai sayyiduna Ibrahim, tegese pemimpin kita Ibrahim bin Adam ngendika bisalah sati asya, nalika ditakoni wong mau bima wajata zuhdi, sampeyan kok saged zuhud ngoten niku sebabe napa? Jawabe bisalah si asya lawan telung perkara. Napa telung perkara niku? Ra'aitul qabra, aku ningali sapa ingsun al-qabra ing kuburan iku kok muakhisan, muakhisan kuburan kok sepine ngono iku ora mesti meresahkan, membikin galau. Ae qati'an qulubi marang pira-pira ati an mahbubatihi saking kekasih-kekasih. Walaisa ma'i mu'nisun, kuburan tak delok sepine ngono, aku ora kesepian. Walaisa lan ora ana ma'i sartane ingsun sapa mu'nisun sing ngayem-ngayemi. Nek sepi tapi karo kekasih ngono ya ana sing ngayem-ngayemi. Sepi tanpa ana sing ngayem-ngayemi blas ae. Ae mai sakinu kolbi, wong sing iso nganteng noyo man kolbi ing ati ingsun. Iku nomor siji. Batin-batin kuburan sepine ngono aku nek dhewean piye. Ora ana kancane. Sing muni sehidup semati mbek aku ya ora gelem tak jan. Dinjarno dhewe muni sehidup semati sumpahe ya yo. Mati mok ditangisi bloko-bloko. Ora gelem tak ajak menjeru. Waro itu pertama. Waro itu torikon towilan, nan aku roh nyawang torikon yang dalan towilan sing dawa banget. Kita kandi dalan kok dua wani semene. Ae masafatan tegese jarak baidatan sing adoh long ning fil akhirat, yang dalam akhirat. Walaisa ma'ilan ora'ono ma'isatan ingsun apa zadun sangu. Nah saya sing tak delok kuburan kok dhewean gak ana sing ngayem-ngayemi. Jalan menuju akhirat dua wani semono adoh semono, aku gak duwe sangu blas. Iki engko piye nek ngelak ning tengah dalan. Ora ana zat yuinuni sing bantu ya zat ing ingsun ala tilkal masafati ing atase mengkono-mengkono jarak sing waduh mau. Iki nomor loro. Marakno aku terus iso kuat zuhud ra iku. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun al-Jabbar, zat kang maha perkasa. Sing maha perkasa ay allazi yaqharul ibad, sing iso memaksa kawula-kawula ala kulli ma'arad ing atase saben-saben barang arada kang ngersakake ya lazi. Apa yang dia kendaki dari kawula mesti terjadi. Jabbar, aku roh Jabbar, kodian sing dadi
hakim sing putus nangko iku Jabal sering. Nek hakim dunia ngono iso dibeseli, diamplopi mulai bebas. Wah iki Jabal. Padahal walai salih hujah. Orang-orang yang dikedui ingsun apa hujah itu hujah. Mereka ditakui alasanku apa? Gak ada alasan. Belas ya. Tidak punya apa jenenge argumen. Kamu kenapa kamu begini, begini, begini? Gak bisa jawab. Tidak punya alibi. Hakime dasate ngono, aku gak duwe alibi. Ae maya dulu ala sihati dakwaya, tegese barang sing nuduhake ma ala sihati dakwaya ing atase benere pengakuanku. Koe anu. Nggih, buktine apa? Ora iso nduwe bukti lan. Lha padahal iku medeni ngono Jabal dadi hakim. Tiga inilah yang menyebabkan saya kuat untuk menjadi orang yang zahid. Dawe Ibrahim bin Adham. Wal maqalatu saniyatu wasalasuna utai pengendikan sing nomor 33 iku An Sufyan Ats-Tsauri gurune saiki. Saking Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah. Ana setuhune Sufyan Ats-Tsauri kusuila disuwuni pirsa ya Sufyan Ats-Tsauri Sufyan Ats-Tsauri anil unsi billah. Lawan anteng asik ayem billah iklan Gusti Allah iku mahwa iku apa huwa ya al unsu billah. Imam Sufyan Ats-Tsauri ku tau disuwuni pirsa asik kalih Gusti Allah niku napa sepundi carane supaya iso ayem karo Gusti Allah. Faqala mongko dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri Allah tastani sabi kulli wajhin sobi. Kowe nek kepengin nasik mek Gusti Allah Allah tastani yen to ora nganggep ayem ora nganggep seneng bikuli wajhin kelawan saben-saben wajah sobihin sing mencorong sing cakep mbah cewek mbah sapa wajah sing anu kue ora tertarik belas ora rumangsa ayem ya kue ayem mbek Gusti Allah. Nah kue isih ayem karo liyane Gusti Allah angger roh wajah sing klimis sithik nabrak-nabrak. Ae musyrikin tegese wajah yang cemerlang sing wala bisautin thayyibin lan ora suara sing merdu. Ngrungokno suara sing merdu ora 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 kuwe ora ngono diapure areng suwenenge ra karo ailazizin fis sama. Tidak ada wajah cantik apapun yang bikin kamu suka, tidak ada suara semerdu apapun yang bikin kamu tertarik. Maksudnya sautin toyib itu lazidin nikmat fis sama yang dalam pangrungon wasarihin lan menyenangkan fil qalbi yang dalam hati wala bilisanin fasihin lan ora juga tertarik bilisanin fasihin kelawan lisan sing fasih artinya sing jayid sing bagus krungu swara merdu yoga rumangsa asik ya ora. Omongan sing fasih tidak membikin melihat wajah kecantik juga tidak ayu Allah taala. Ngangel wal maqalatu salisatu wasalasuna. Maqala sing nomor 33 an Ibni Abbasin saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhu manahu setuhune Abdullah bin Abbas iku kola dawuh sapa Abdullah bin Abbas az-zuhdu salasu akhrufin utai zuhud iku telu pira-pira huruf. Zuhud iku kan telung huruf zai waha wadal zuhdun
Fazai mongkau tai zaiku singkatan soko zat. Sangu maksudnya sangu lil ma'at kanggo hari kembali nanti itu. Airil akhirati tegese anggo akhirat. Wahua utawi sangu anggo akhirat takla takwa ning ngene Gusti Allah Ta'ala. Zuh hae iku cekakan saka huda lidin pituduh lidini marang agama. Ae suluku tariqin tegese ngambah dalan, yusilu sing iso nekakno ya tariq ila tariqatil Muhammadiyah maring dalane agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadalu taidale iku cekakan saka dawamun ala taat langgeng ing atase taat Gusti Allah. Wal maqalatul rabi'ah wa salatsuna utahe pengendikan sing nomor 34 kala ngendika ai Ibnu Abbas tegese sahabat Abdullah bin Abbas ngendika fi maudiin akhara ing dalam panggonan sing liya itu mengatakan juga azhudu salatu atu akhrufin. Zuhud iku telu pira-pira hurufe. Tapi itu menguraikan ora kaya mau. Azai za iku tegese tarku zina. Tinggal pepaes. Walha tarkul hawa. Ae tarkul hawa iku tinggal hawa nafsu ae mahbubatin nafsi. Hawa iku tegese senengane nafsu. Wada tarkud dunia. Maksudnya tinggal dunia minat tanah il kholki mewong iku juga dunia. Wa minat tanah om ngepenak menak nurib omangan sego pecelai enak kok dadak macam-macam nyate barang ampun dino nyate. Oh senengane tanah om iku wa tawassuk lan berluas-luas fil ma'akil ing dalam panganan meja semuna isine pakanan renono ora mok pecel tok lodeh ono jangan asem ono oseng-oseng ngopo ae sing gak ono sambel terong sing gule sate tengkleng mbah gak karo panganan semua iku tawasuk fil ma'akil wal masyarib. Umben-umbenan wis ana banyu sprit kolak anu ya Allah. Legen. Cao dawet. Opo ae sing gak diombe. Wal malabis lan pakaian, pakaian ana jas, ana sing lanang, sing wedok, macam-macam pakaian pagi, pakaian sore, pakaian malam. Wal masakin lan panggonan. Panggon tempat tinggal. Wah, omahe model Spanyolan tak pitulut. Wal maqalatul khamisatu wasalasuna penghentikan sing nomor 35 an Hamid Al-Laqqaf saking Hamid Al-Laqqaf rahimahullah annahu setuhune kelakuan iku atahu nyuwani ing Hamid Al-Laqqaf sapa rajulun wong lanang suwiji faqala lahu mongko matur sapa rajul lahu marang Hamid ausini mugi masih ati panjenengan ing kula ae bimayan fauni tegese kula disanasehati lah bima kanti barang yang fauni sing iso manfaati ya ma ing kula fidini ing dalam urusan agama. Faqala moko ngendika apa Syekh Hamid ij'ali dinika ghilafan dadekno sira li dinika kanggo agamamu dadekno ghilafan ing sama sampul iku kasampule buku Quran wa huwa utawi hilaf iku mabarang yasunuhu iku sing ngrekso ya mahu ing sukuf anid danasi saking kotor iku lho
ben gak kotor disamai. Kila diaturake lahu marang Syekh Hamid ma ghilafuddin niku napa sampule samake agama niku napa. Pasyari'atu mongko utai syariat min haitsu innaha tuta. Syariat agama iku dari segi ditaati tu sama diarani ya syariat, diarani dinan lawan aran din. Dari sisi bahwa itu ditaati orang namanya din. Wa min haitsu innaha tajma', dari sisi innaha setune syariat iku tajma' ngumpulake wong, tu sama diarani iya syariat, diarani milat. Cara Jawa kabeh dimaknani agama kabeh. Wa syariatulan agama, wa dinulan agama, wa milatulan yo agama. Kekurangan bahasa iki kabeh agama. Sing sugih bahasa iku Arab ambek Jawa jane ya lumayan jane. Jawa iki wong apa jenenge? Jenenge sapi ae, sapi cilik ya beda ambek sapi gedhe. Ana pedet, ana sapi ngono ya beda. Kuwi ku nek ning gone Arab iku sak umur-umure. Unta iku ana umure semene jenenge binti labun, semene jenenge hikoh, jenenge iku kurang menurut umure malah jeneng iku. Mulane agung syariat iku ya agama. Milah ya agama, din ya agama. Padahal itu semua adalah apa jenenge kata-kata sesuai dipandang dari sisi mana orang melihat, maka istilah itu beda-beda. Wa min haitsu innaha yalji'u ilaiha tusamma madhaban. Dilihat dari arah innaha setuhune syariatiku yurja'u ilaiha, dijadikan rujukan il apa ilaiha syariah, tu sama diarani ya syariah, diarani madhaban. Kene maknanya madhaban, aliran. Bareng disuni perso sampul utawi sama ya agama niku napa. Kola dawo sopo Syekh Hamid al-Laqa lahu maring sing takok mau bila putin sing jenenge sampule agama iku tarkul kalam tinggal guneman illa mala buddha minhu kejaba barang sing ora kena ora minhu saking ma geneman kecuali sing perlu, sing memang harus geneman. Nek ora perlu-perlu aja geneman. Iku munda agama dadi kotor iku. Dadi disamai nganggo iku, aja geneman nek ora perlu. Wa huwa utawi kalam sing labuda minhu iku malayah sulul maksud, barang kang ora kasil apa al maksud tujuan min umuri dunya saking perkara-perkara dunya illa bihi kejaba sebab ma yang perlu-perlu. Kowe meh tuku-tuku ya mesti geneman, tuku ra geneman kowe iso salah kaprah. Niko kesuwen yo geneman telo. Qala Sulaiman alaihi salam, Imam Nawawi rojok lali iki po Sulaiman apa Luqman ya. Mulanya dikai Qala Sulaiman alaihissalam au Luqman al-Hakim, salah satunya lah yang mengatakan ini. Idza kana al-kalamu min fiddatin, tetkalane ono apa guneman iku min fiddatin saka perak, kana sukutu mongko ono apa meneng ono iku min dzahabin saka emas. Kalau diam itu perak, kalau berkata-kata itu perak, maka diam itu emas.
Piye maknane ngono iku? Wal makna utawi maknane idza kana al kalamu tetkalane ana apa guneman fil khairi yang dalam kebagusan iku kal fiddati kaya perak husnan napane bagus kana sukutu mongko anis syarri saking keelekan iku kal zahabi kaya emas fil husni yang dalam bagus. Kowe nek ngomong omongan apik itu kaya perak. Tapi nek kowe meneng mergo ora gelem ngomong elek iku emas. Intaha dawe Sulaiman apa Luqman iku mang. Wasatitu fil haqqi kanatiki fil batil. Wong sing meneng fil haqqi ing dalam kebenaran iku kanatik kaya dene wong sing ngomong fil batil ing dalam keliru. Ya. Wong kebenaran kok kowe meneng, ngerti kowe dikongkon bersaksi sing bener piye kowe ngerti kok meneng. Iku padha wae karo wong geneman keliru. Meneng dari sesuatu yang benar itu seperti diam keliru. Aku dunia ini yang masih terusane sampul mau sama di samping tinggal geneman ilama labuda minhu watarku dunia lan tinggal dunyo minal amti ati saking barang-barang sing ana dunyo ilama labuda minhu kejaba barang sing ora kena ora minhu saking emas dunyo tinggal kabeh kecuali sing perlu-perlu oh mau mbok lebon mbok iseni segala macam barang sing ora perlu-perlu mbok apa malah jadi susah tikus sing perlu-perlu wae eh wong bokong mung sepasang ae kok kursimu pirang-pirang kula apa bangkune kowe bakul kursi apa piye tamune tamune aku malah gak dikasih gelas nanti kasih tas mau dikongkan tempah mana ya udah gelem kok kamu tamu nih kursi-kursi nan bareng. Iya. Jadi sing kajat ae wa huwa utawi mala buddha minhu iku ma barang latah sulul hajah kang ora kasil apa al hajat tu hajat illa bihi kejaba bihi kelawan ma sing mbok butuh nopo ya itu saja. Sing ora mbok butuhno aja mbok. Musa iki ku wong didol ning dindi jare. Perkara-perkara sing ora dibutuhkan niku ditawak-tawakno. Ono sing takok ning nggone aku nggawa barang. Nggawa barang iku nekne gak ora nggawa apa, ditakokno aku. Jenengan sing pengalaman. Ngeten iki dienggo napa? Lah aku kan ya bingung. Lho, sampe nang saking pundi niku? Nggih kula tumbas. Teng supermarket, bukan ngerti supermarket kok gak ngerti ngetenan. Nggih yo, tiang-tiang do mlebu kula malah mlebu ngoten mawon. Lha sampean asale tumbase sepundi? Nggih kula ningali-ningali niku ana kok apik ngene iki. Terus kula tumbas. Tapi nganti sak niki kula angen-angen iki dienggo apa? Wis gak karu-karuan dunyo iki. Ora terima ora perlu, ora ngerti kanggone. Kok dituku piye? Ya Allah. Masya Allah. Musa iki ku ono tak diminati ya. Barang-barang sing ngono iku didol neng. Jadi sing nggone negara-negara Pak maju wis gak payu iku diuncalno ning nggone kene. Indonesia. Mereka ya itu akeh sing blon-blon ngono iku mau mau pengen-pengen tok. Ora ngerti karepe. Iku ngotor-ngotori agama. Mergo ibaraté iku sama ora ana samake, gak ninggalno dunya kecuali mala buddha min. Wa tarku mukhalatatin nas lan tinggal bergaul manusa illa mala buddha minhu. Kejaba barang sing ora kena ora minhu saking emah. Sak perlune ae nek kumpul mbek wong.
wahuwa malayah suhul matruk bahwa utai malah buddha minhu soko mukholatutun nas iku malayah suhul barang kang ora kasil apa al matruku sing digoleki ilabihi kejaba kelawan man kowe golek apa kowe kudu duwe rencana kowe iki ning urip iki kepenginmu piye supaya engko bergaul barang iku bisa diatur. Nah, bergaul kok sembarangan mergo gak duwe rencana. Engko aku kepengin dadi apa? Nek kowe pancene kepengine dadi pedagang yang sukses ya kumpul kono mbek pedagang-pedagang kowe. Ben kowe ketularan pinter dagang kowe. Nek kowe kepenginmu dadi politikus, ya kumpul mbek tikus-tikus wae. Ini malah buddha tergantung apa yang mbok cari dan nasu tai menuso iku tangkosimu kebagi la arbaati aksamin menjadi empat piro-piro duduman manusia itu sebagi menjadi empat kamakolahu kaya dini pengendikan kang ngendika akeng ma sopo sayyidi Abdul Qadir al-Jilani Sidi Abdul Qadir al-Jilani. Sidi itu biasanya panggilan kepada wali-wali Allah ngono iku Sidi. Kudisasiruh. Pertama, rajulun lalisana lahu wala qalbun. Wong sing ora ana lisan iku maujud lahu keduwe rajul wala qalbun lan ora duwe ati. Nomor siji iki ana wong iku lesan yo gak duwe ati yo ora duwe genemane yo elek atine yo wa huwa utawi rajul iku al asi orang yang maksiat al arim sing cacat mental sing apa jenenge lakuane elek lah Al-Ghobi sing tolol. Al-Ghobi yu sing tolol. Iki orang-orang ini orang yang tidak punya pemenang. Fahdar. Hati-hati kowe awas antakun golongan wong iki. Jangan sampai kamu termasuk golong. Wala takum ana aja jumeneng sira fihim ing dalam tengah-tengahe orang yang seperti ahlul azab. Mongko setuhune mereka yang begitu itu sing lakol balahu wala lisan iku ahlul azab ahli siksa iku bunder sing nomor loro waro julun lan wong lahu kang iku keduwe rajul lisanun lisan tapi bila kolpin tanpa ati duwe cangkem gak duwe ati omongin nak apik omongane fayantiku bil hikmah mongko iso geneman sapa rajul bil hikmati kelawan hikmah kata-katane mutiara nek ngandani kowe iku kowe ketertarik banget omongan kok enak ngene cah ya Allah tapi wala ya'malu biha dimong ngomong tok tapi orang nglakoni dik dhewe iku ya rajul biha kelawan hikmah kuwi ngomongi mulia-mulia tapi lakune ora kaya omongane iki sing nomor loro iki ya tunas ngajak rajul iku annasa ing manusa ilallahi taala marang Gusti Allah taala wa huwa utawi ndekne yafiru mlayu mindu saking Gusti Allah tak ndekne ngongkon lomo ndekne dhewe medite setengah mati ngongkon rukun tapi ini dewi provokator senengannya ngongkon jujur ini dewi koruptor omongannya apik gue ngomong gue omongannya luar biasa mari kita semua karena kita itu hamba-hamba Allah kita perlu selalu mendekat kepada Allah ini dewi ngadoh sama Gusti Allah Fa'at mongko ngado sira minuh saking wong sing kaya ngono kuwi aja parke
Kenging napa, Mbah, kok mboten asem marek? Li alayah tafaka supaya ora nyebut ya rajul mau ka ing sira bila dzidzi lisanihi. Sebab nikmate lisane. Mergo dhekne lisane apik, kowe nek katut kowe. Katut terus melok ndekne baru. Terus dadi wong sing omongane tok mulya tapi kelakuane ora kaya omongane, payah kowe. Fatahrikuka mongko ngobong ing sira apa naru ma'asihi apa genine maksiat-maksiate rajul mau. Wayak tuluka lan mateni ing sira apa nat nu qalbihi ing buadeke atine wong mau rajul. Iki nomor loro. Nomor telu wa rajulun lahu qalbun bila lisan. Iki ana wong lanang lahu qalbun, di hatinya bagus, pribadinya bagus tapi gak iso ngomong bila lisan. Apik wonge tapi gak iso geneman. Niku sinten ngaten, Pak? Wa huwa utawi rajul iki iku mukminun, wong mukmin. Satarahullah sing nutupi ing mukmin sapa Allah Gusti Allah Taala an khalqihi saking makhluk Allah Taala ditutupi Gusti Allah wa basarahu lan mirsaake sapa Allahu ing rajul iki mau biuyu binafsihi kelawan cacat-cacate awake dhewe. Arang-arang wong sing diparingi Gusti Allah ngerti cacat-cacate dhewe. Akeh-akeh wong ku ngerti cacat-cacate wong. Wong liya, cacate dhewe ya gak ero. Janji muni cacat ya wong liya. Elek ya wong liya, gak tau muni eleke dhewe. Iki wong iki dhewe iki. Duwe kalb tapi randi lisan. Wa nawwara lan nyinari sapa Allah qalbahu ing atine rajul wa arrafahu lan ngandani mirsaake ngenalake sapa Allahu ing rajul gawa ila mukhalatatin nafsi ing bahaya-bahayane kumpul wong. Kumpul wong hati-hati. Ana sing preman, ana sing penjahat. Dipersakna mbek Gusti Allah bahaya-bahayane mukhalatutun nas wa su'mal kalami lan sialnya omongan. Apa sing omong? Fa hadza rajulun utawi iki rajul iku waliullah taala kekasih Gusti Allah taala mahfuzun sing direksa fi satrillah taala ing dalam penutupe Gusti Allah taala ditutupe gak ana sing roh. Fal qayru kullal khair mongko utahi kebagusan, segala kebagusan, puncak kebagusan indahu iku ana ing sandinge wong iki. Padunaka mongko nyedhako sira, padunaka ngalapo sira wa mukhalatatuhu wa hikmatuhu. Aja ngantek ora kowe, Pak. Ana ngumpul ana sira ing rajul iki wa hikmatuhu lan ngelayak fayuhibbu kang mongko demen-demen ing sira sapa Allah taala Gusti Allah taala. Nomor 4 wong mau jarine 4. Wa rajulun ta'allama wa alima wa amila bi ilmihi. Wong sing belajar wa alima terus ngerti wa amila terus ngamalno bi ilmi kelawan ngilmune. Ini yang keempat. Wa huwa utawi rajul iku al-alimu billah, wong sing alim billah iklan Gusti Allah taala wa ayati lan ayat-ayate Gusti Allah taala.
Istauda'a nitipake sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing dalem atine rajul iki mau ghoraiba ilmihi keaingan-keaingune Gusti Allah taala wasarokalan jembarake sapa Allah sadrahu ing dadane rajul iki mau liqabulil ulumi kanggo nampa pira-pira ngilmu fahdar sing iki fahdar awas kowe hati-hati aja ngantek antu khalifahu yaa nulayani sira ing rajul iki watu najib watu jani baulan nedoi rajul iki wata trukan tinggal arrujua ing bali ila nasihatihi maring nasihati rajul iki jadi sing koyok ngene iki kowe ndak boleh apa nawan mengedoi justru kamu harus jadikan dia rujukan kalau pengen nasihat datang ke dia. Tumaklamana asla zuhdi mongko keri-keri ngertiyo siro anna asla zuhdi setuhuni asale zuhud iku al istinabu ngedoi anil maharimi saking perkara-perkara sing haram sing diharam na Allah baik kabiriha gedini maharim wasogiriha lancilie pokoknya cilik gede doi iku zuhud li anna man la waro alahu yasihu lahu zuhud la kurang iki li anna man la waro alahu yasihu gak ada lani yang tak wacane gue cocok nombek nuskahmu itu ya li anna man la waro alahu setune wong sing ora ana wirai ku maujud lahu ketuan terus e apa gak ana sing la gak ana sing la ngono ah ya ditambahi dhewe engko iku maknane dadi nek yasihku iku ora cocok setuhune wong sing ora duwe wirai ku maujud lahu kedue wong iku yasihku sah lahu kedue wong apa azuhdu zuhud ana eh wonten lane no ngandani yo ora enak ngono lho dewa-dewa iku ora enak nek kurange iku jadi orang yang tidak mempunyai warak. Warak itu orang yang menghindari keharaman, bahkan yang subuhat tidak mau. Orang yang tidak punya itu ya tidak sah zuhud itu. Ning kene gak ono lane jadi sah. Gitu. Jadi ning gone tengah tak antarane lahu mbek yasihu dikei la wada ba'da jami'il faraid lan ngedoi sekabehane pira-pira keferduan iki zuhud iku asline ngedoi maharim wa'ada jami'il faraidi lan nglaksanakake sekabehane keferduan-keferduan yasiriha ringannya faraid wa asiriha lan abote sing enteng bayang magrib misale sing abot bayang subuh misale ya padha wae kabeh fardhu aja kok terus sing subuh mbok tinggal mbok laksanakno sing magrib tok iku aja kabeh li anna man lau tab lo jono lane ya jelas iku mau kurang la iku mau li anna man la taubata lahu karena setune wong la taubata lahu sing ora ana tobat iku maujud lahu kedue man iku la tasih ora sah lahu kanggone man apa al inabatu bali niku Gusti Allah tobat sik baru iso bali niku Gusti Allah. Nah tobat niku napa? Fataubatu mongko utahi tobat wa ya to. Iki ya aneh nggih. Fataubatu kok wa iku.
Nggih sampean nggih buari. Iya. At taubatu mongko tae tobat. Wa ya lafat tobat iku alqiyamu. Iku alqiyamu jumenengi bikulli huquqir rabb. Mestine iya, mestine ta wis pena ya. Pokoke kowe paham nek bali ning tobat ra wis. Tobat iku jumenengi bikulli huquqir rabb. Netepi kelawan sekabehane hak-hake pangeran. Sementara wal inabatu utawi maknane inabah ngono ae. Dadi huwa iku maknane tobat iku alqiyam. Huwa wal inabatu ta inabah, huwa yo maknane inabah iku ikhrajul qalbi ngetokake ati min dzulumati subuhat saking pepetenge subuhat. Subuhat itu sing gak jelas haram taurane kuwi lho. Wa tarku dunya sing ke nomor 3 iku tinggal dunya ala ahli ae ngatasé ahline dunya. Qalilaha wa katsiraha sithike dunya lan akeh dunya tinggal semua. Li annaman lakona atalahu la ya sikune padha karo mau dadi jelas mau kurang. Li annaman lakona ata krana sedune wong sing ora duwe triman iku maujud lahu kedue man layasihum ora sah lahu kedue man apa atawakul tawakal. Muni tawakal kok ora teriman iku piye? Tawakal iku pasrah ora teriman, ora sah pengakuan tawakal. Wa man la tawakkala lahu lan sapaning wong sing ora tawakal, ora duwe tawakal lahu keduwe man, layasih ora sah lahu keduwe man apa ataslimu penyerahan diri. Jarine Islam. Islam itu menyerahkan diri semata-mata kepada Allah. Gak tawakal ya ndak iso taslim. Nah tawakal niku napa? Fat tawakkul ta'i tawakal wa ya tawakal iku as-siqatu. Percaya yakin mantep bima lawan barang indallahi kang ana ngasane Gusti Allah. Percaya rezeki barang percaya Gusti Allah mesti paling. Wal ya'su lan memutus pan amma fi aidinnas saking barang iku tawakal. Tawakal itu sama sekali njagakno percaya dari apa yang ada di Allah Taala dan memutus harapan dari angkilian diwai kono dibantu kono disalami tempel kono. Itu putus sama sekali, jangan ada harapan sama sekali. Itu jenenge tawakal itu. Nek isih hamek-hamek, mbok menawa aku dikeki kok ngono apa. Iku ya durung tawakal jenenge. Tawakal wis Gusti Allah tok iku sing diharap-harapkan. Fataslim, la taslim niku apa? Fataslim wal inqiyat li amrillah. Sing jenenge taslim wa ya taslim iku al inqiyat manut li amrillah marang perintah Gusti Allah Taala. Watarkul i'radilan tinggal mengo fima ing dalam barang layu laimu sing ora sesuai ya mah. Ini pengen jadi pasrah bongkoan yang di Gusti Allah. Wal maqalatu sadisatu wasalasuna utai pengendikan sing nomor 36 An Luqman al-Hakim saking Luqman al-Hakim sang Luqman sang bijaksana. Anahu qala sedune Luqman al-Hakim iku dawuh ya Luqman al-Hakim li ibnihi maring putrane Luqman al-Hakim, ya bunayya hi anak kungger innan nasa sedune manusa iku salah satu aslasin 3/3 sulusun lillahi wa sulusun li nafsi wa sulun lidud. Ada 3/3 manusa kuwi. Sulusun sepertiga lillahi kedua Gusti Allah Ta'ala,
wa sulusun sepertiga yang lain li nafsi kanggo awake manusa wa sulusun lan sepertiga li dudi kedue cacing sepertelon kagungane Gusti Allah sepertelon awake dhewe sepertelon wae cacing manusa iku manusa ya kaya kowe barang iku ah mangsamu sapa sing dibakas iku fa amma ma huwa ana dene barang wa kang utawi maiku lillahi kagungane Gusti Allah faruhu mongko iku ruhe manusa sing kagungane Gusti Allah sing sepertelan mau ruhnya mergo manusa iku terdiri dari ruh dan jasad bahwa mongko utahi ruh iku rajiun bali lillahi marang Gusti Allah taala amma ma huwa li nafsi ana dene barang wa kang utahi maiku li nafsi wae awake dhewe manusa fa amaluhu mongko iku ngamale manusa amale manusa sing sepertelan wae ndikne dhewe bahwa mongko utawi amale iku rajiun bali li nafsi marang awake dhewe wong mau binafi kelawan manfaat wal idrori tergantung amale apik apa elek nek apik ya manfaati nek elek ya melarati wa amma ma huwa lidud ana dene barang wa kang utahe maiku lidud kedue cacing pacis muhu mongko jisime jasate cacing sing nggo bancaan bahwa mongko utawi jismuhu iku makulut dudi iku pakanane cacing Masya Allah ini lepas sepertelan bahaya wal makola tu sabiatu asal salah sunah utai makola sing nomor telung puluh pitu an aliyin iku saking Sayyidina Ali karramallahu wajah wa radiyallahu anhu anna uqala anna ustune Sayyidina Ali kungen kola ngendiko Sayyidina Ali salasun yazidna fil khibdi ada tiga hal sing iso nambahi telu mau fil khibdi yang dalam apalan khibdi ini yang dalam kue nek kepengen apalan iku kuat ini resep soko Sayyidina Ali ada tiga ora terima iso nambahi ingatan tapi wayud hibnal balgham lan iso ngilangake al balghama ing lendir-lendir kowe nek kadang-kadang kaya iso ambekan ngono tangi turu wah ngono ya lendir pirang-pirang ngono kae iku iso ilang nek ilang kowe ambekanmu iso lega ngono mergo gak ana balgham balgham iku apa ya? Wa utai balgham lendir yang dimaksud itu adalah ahadut tobai il arba'a salah satu tobiat yang empat jadi apa unsur alamiah manusia yang empat empat apa ya? Wa hiya utai al arba'a iku al balgham cairan lendir itu yang kedua badamulan getih wasauda'u lan empedu wasofra'u dan level LTK itu sing, kan, sing mengganggu itu seringkali itu balgham itu mengganggu sekali ngono wong ngono kuwi mergo akeh balgham ayo kudu iki resepe telu iki nomor siji asiwak sikatan ngono ae aja kok maknane siwak terus ngesai konoan terus saya ning dadi malah gilani wong ana sing keplaut dikeki tutup pulpen barang cantel lho kene ayo maca Quran maknane sikat ngono kok gak wani siwak siwak siwakan fungsine siwak itu membersihkan gigi ben ora kuning ngono kuwi jiji. Iwakan iki. Lah mbiyen mung mbiyen iku durung ana bakul sikat gigi. Dadi nganggo iku, siwak-siwak sing sak didol iku. Tapi nek kepengin bil barokah ya kena tapi ning omah ngono ae. Aja ning nggone muka umum wak-wak-wak-wak. Yeah.
Nomor loro wa saum lan poso kaya ngene iki wa qiraatul Qur'an lan maca Qur'an. Nah iki. Kowe nek gelem selalu rajin siwakan, rajin poso, rajin maca Qur'an, insyaallah kowe balga mursik apalanmu jadi kuat. Wal maqalatu tasiat wa salasun utai pengendikan sing nomor 39 iku an Ka'bil Ahbar saking sahabat Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar iku sapa? Malja'ul ulama minal yahud. Ndikne iku apa panggonan mlayune ulama nek takok-takok minal yahudi saking wong yahudi. Biasanya orang Yahudi pinter, karena pinternya jadi terus aslama fi zaman melbu Islam fi zamani Sayyidina Umar, melbu Islam yang dalam zamani Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Apa kata Ka'bul Ahbar? Al khusun lil mu'minin minas syaitan salatun. Utawi benteng lil mu'minin kanggone wong-wong mukmin minas syaitani saking setan iku salasun ana telu. Sing bentengi wong mukmin saka setan iku tiga perkara. Artine salasun minal khisal. Saking pira-pira perkara. Ai allati tamna'ul mukminin sing nyegah al mukminina ing wong-wong mukmin padhum lan ngreksa wong mukmin jaga ing wong mukmin minas syaitani saking setan iku salatun ana telu. Wal khisnu sing jamake khusun niku mau wa ya al khisnu iku al makanul multafe panggonan sing dhuwur alladzi yamnaul adwa sing iso nahan al adwa ing musuh benteng ngono ae lah gampangane. Wal khisnu tawi kata-kata al khisnu airi as senjata kama fil asas kaya dene keterangan sing ana ing kitab al asas kitab lughat iki. Jadi orang kok mau benteng tok ana maknane asas. Mergo bahasa Arab itu kadang-kadang satu kata mempunyai banyak makna. Kosok wang sule di bahasa Arab itu pancen unik, ada yang satu kata mempunyai banyak makna, ada yang satu makna kata-katanya banyak. Kata-katanya banyak. Kaya unta itu maknane mau unta tok. Wapi ku ana 135 kotak. 135 kata ada. Al jamalu ya unta, annaqatu ya unta, al ibilu ya unta, ibnu naqo ya. Al khikoh ya unta. Bilang-bilang. Iki ana sing maknane al khisnusi asilahu ya. Apa tiga yang membentengi orang mukmin dari setan itu? Yang pertama al masjidu khisnun. Karena setune masjid iku mahallu dzakiri wal malaikati lan mara malaika. Kejaba masjid sing mau dinggo turu tok. Masjid iku mesti dinggo pikiran. Wa dzikrullahi lan dzikir ning gone Gusti Allah iku khisnun. Dzikir iku ya termasuk kata-kata ganda. Dzikir iku iso bermakna eleng dengan pikiran hati, iso zikir dengan pengertian nutur. Nutur nah, zikir dalam istilah itu kedua makna itu digunakan semua. Wong sing zikir la ilaha illallah itu tutuke yo nutur, atine juga eling ning Gusti Allah Ta'ala. Zikir iki benteng la siyama apa meneh kok la haula wala quwata illa billah fa inna syaitan yang qabid
Pemenek kok kowe muni la haula wala quwata sing mbok waca bolak-balik la haula wala quwata illa billah fa inna syaitana maqsudune setan yang covid mengkeret den. Yang covid itu artinya yahtafi delik waya ta'akhiran mundur idza sami'atat kalane krungu ya setan zikrullah taala ing zikir Gusti Allah taala. Ini kue zikiran setan itu mengkeret belayun delik deh. Kue ngobrol nih tekon nih deh ini. Zikir nih melayu nih deh ini. Gak kesel deh ini ya. Setan gak dikesel. Wa qira'atul Qur'an hisnun. Maca Qur'an itu juga hisnun. Jadi ada tiga benteng. Masjid, gue nomor ini masjid, zikir nih gue Gusti Allah, maca Quran. Lasiama, apa meneh ayatul kursi, ayat kursi kama huwa mujarob, koyo barang huwa kamu taima, iku mujarob pun gue uji wis ter, wis muji. Gue nek kepengen terlisurupan, ben gak kena tidak disikir uang maca ayat kursi ini waca setiap habis sembahyang waca ayat kursi ada turu waca ayat kursi gue gak girap-girap kadang-kadang ada yang turu duduk aget ngantek beribadi yang turu-turu liane itu waca ayat kursi hilang itu. Wal maqalatut tasi'ah wassalasun wallahu